Pak polisi bedil telakmu kowe kok. Loh, santai aku nek mung ditembak kowe siap di tempat. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mung dokter kok. Loh, kok iso? Loh, kula dipek dokter wae mah lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Ing atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi ra nyepelekke to kuwi. Lah apa njaruk remuk? Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Ora utang tundung melarat. Lah, apik nggonku ki lho. Nggonmu apa? Iki jenenge tundung ngenekan. Tundung apa tapuki lho kowe. Lah engko tak SMS iki kena nggon nerawang barang sing ra ketok lho, Rek. Nggon nerawang barang sing ra ketok umpamane kaya aku. Tak templekke. Ake tokno kadigdayanmu. Plek. Walah, mbok dicukur ora reng tok ya. Kekrek lho suwe-suwe kowe engko. Ya ora dikekrek. Lah saiki nek aku aku iso nerawang kowe. Anu kowe iso nerawang aku. Saiki kowe dhewe terawangan. Walah nek iki ngono ora salah terawang tak templekke ngono iki. Lho, Reng. Piye? Mesem. Mencep. Aku mbayangke iso mesem iki. Alah, wis tongko, engko ning pondokan gampang-gampang bojomu matane diplester sik ya. Engko gambarno wae aku. Ya wis santai wae. Nduk Lilis. Salam. Remenan daharan napa, Nduk? Mi, Mas. Mi kriting napa mi sing dawa? Aku demenane sing kriting gek dawa. Ayo lah kok padha karo aku. Ya krek. Anu Nur Sewu, Nduk Nur Sewu, remenane kok mi sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huha. Karo kringete katos-katos. Mary. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lu nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora Mary. Nek nyelok anak nomor 2 ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya ya. LUPI sing gedhe-gedhe ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya ya. Nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6pi. Limuceng. Oh kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah gini nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Anake 6 ning lak bojone mau ngaku tok. Oh, ngono kuwi. Alah mangsane sing keri iki bojomu meteng apa karo kowe rumasamu tek gleli. Ora to Mbak Cucukan. Alah aku ki mudeng mbok jeboh to. Ora jalari pegatan wong lho. Meteng kok. Lah kondo karo kowe no mbok kompo ning ngarepku. Lah Bojomu ki lho meteng ora karo kowe. kowe ngerti to? Ngerti. Metenge bojoku karo sapa? Dhewe. Lah nek meteng karo kowe dandale enteng-entengan ngono ora. Loh, bojoku ki ya meteng ning aku ya meteng. Lah kok iso? Nek bojoku ki isine jabang bayi lah aku anakan gajah. Kok iso? Loh, telalene metu. Gilani, benakne sik nyiseh. Nyiseh benakne sik. Gila. Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Piye wong padake aku rondo 15 tahun yo wis kabeh dek padha. Rondo kok nganggo KB ki arep nggo apa? Jagane nenek sing ingin. Ngerti, Pak? Gusti Kowe ngerti apa ora? Piye? Anakku 6. Anakmu 6. Pak Songo. Pak Sok, Gusti Allah, Pak. Ya muga-muga diakono pangeranmu ya, Den.
Ora lah terus nek anak 6 ki terus mbok jenengke sapa? Lah saking pak iki beda kabeh to wong ki anak 6 barep kabeh. Tak jenengke padha engko ndak dikira pilih sih. Umpama kowe nyeluk anakmu sing barep, Ya tak jenengke Pii. nek nomor 1, Ya Jipii. nek nyeluk nomor 2, Ropi. nek sing nomor 3, Lupi. nyeluk sing nomor 4, Tapi nyeluk sing nomor 5, Mopi. nomor 6. Ulane ula diwel mencoke. Alah ning wit pager. Lager, nek ana rondo lagek tenger-tenger, ulane nyokot. Udel. Iya. Mudok meneh. Terus ke ora iki. Teruske. Kurang sekilan nih. Lah sekilan kok. Terus ke ya. Teruske. Eman-eman ya. Eman. Yen ulane ula luwuk. Mencoke ning endi? Ning wit jeruk. Wit jeruk. Iya. Ula luwuk Jeruk. mencok wit. Wit jeruk. Ana rondo tenguk-tenguk ula ndengongok nyokot. Nyokot bathuk. Kok munggah? Lah kene ya enek kok. Apa kono ya nek bathuke? Lho enek rambute iki yo an. Oh, Aku didusi, Mbak. Wah, sosok ngono. También aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak didusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa, Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Yuh, kono. Mbak, kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa to? Sikile wis ning. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya apa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rodok kembut-kembut. Bu. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Temen. Nggih. Suntuk karo gawean. Carane opo ya? Telepon mantan. Siapa tahu kan diangkat. Mantan zaman sekarang kan. Saya tutup nomor. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyun sewu niki kalih sinten nggih? Mas, masa lali ambek aku? Sapa ta iki? Iki aku, Tania. Tania. Loh, mantanmu pas SD mbiyen, mosok kowe lali ala. Oh alah iya yo eling aku. Kowe sing mbak aku nemburi sekolahan kae lho. Dhisik pas awakmu tak tembak nangis kae to. Jangan melebu dulu, jangan metu dulu, biarkan saja aku merasakan dulu. Melebu terus metu, nek wis melebu aja metu, nek melebu metu anuku dadi linu. Jare penak nek di bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Tak wambung sapa-sapa ae. Aku lho, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Lho, Lah, maju kena mundur kena ya apa enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kalau. Pedus kalau. Masa lali ambek aku? Sapa ta iki? Iki aku, Tania. Tania.
loh, mantanmu pas SD mbiyen mosok kowe lali ala. Oh alah iya eling aku. Kowe sing mbak aku ning mburi sekolahan kae lho. Dhisik pas awakmu tak tembak nangis kae to. Piye. Wis bahagia kan, Mbak? Sing saiki apa, Rom? Bahagia apa lah aku runtang-runtung dhewe. Ya gak mungkin lah kowe bahagia nek tanpa diriku. Lah iya, ngono awakmu lagi ngetok to. Ora ket ben-ben ae. Mas, jalan-jalan yuk. Jalan-jalan nang ndi? Ya jalan-jalan ning ngendi ngono, ning tengah sawah apa ning ngendi? Nang tengah sawah ya arep golek opo? Ayo kita mengenang masa lalu, masuk gak kelingan dhisik aduh gini jalan-jalan nang tengah Tegalan. Lah nek sik cilik patut, lah wis padha gerange turu Tegalane dikira nyolong aku. Nyolong jagung. Lihat adalah tak tenan. Anak 5 kayak warisan. Lah, anak 5 iku kepiye sing arep bagi? Ya gampang, karo aku 3, karo kowe 2. Lah, enak ae Riko. Aku sing ngeden, aku sing nyusui kok aku sing loro Riko sing 3. Aku lah sing bagi, aku 3 Riko 2. Loh, lah BBT kan saka aku. Ya mestine aku sing 3 kok. Aku mun yo kesel nggarap kok. Pokoke aku ora trimo, pokoke aku sing 3 Riko sing 2. Ya ora iso. Kan aku bapake. Loh, aku kan mamake, aku sing ngandung 9 wulan. Loh, aku sing golek pangan. Aku sing ngurusi kecilik. Ya, ma iso pokoke mesti aku 3, kowe 2. Enggak iso. Wes ngene ae lah. Men adil iso 3 ngene ae saiki. Yuk kita gawe sitok meneh saiki yuk. Oke, sapa wedi kita garap saiki. Iya. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to. Apa nang desa nyewa bojone wong angel ya? Ada informasi aku Pak Grobak Jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapane ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kowe sak ngerti yo. Balik gampang kok awake malah tambah entek lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kayak panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru masaku kok gloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kurung ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapo ra mbok sewa. Ran glogok. Pas aku isek terkintil-kintil awakmu nang detail gatel. Ya aku kan sibuk kerja. Kowe ae sing gak mau tahu. Lagi saiki aku wis happy iso salto rono, salto rene, kok ya njaluk memperbaiki. Lah yo karepku pengen salto bareng ngono lho, ben meriah. Peh, ginjalmu freone entek ta? Lho kok jaran. Kok reti-reti njaluk memperbaiki, enteng men lehmu ngomong. Lah gelem apa ora nyocot ket mau. Gatel. Gatel dhewe. Iso lho. Enteng tenan. Peh, lek aku dadi awakmu aku isen mulih kerukupan sempak. Yo jajal to kerukupan sempak kono. Ya wis nek ra gelem. Aku tak ngincer rondo ben lebih bahagia. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak. Oh niku kok lancang lambemu. Kowe kan apa to, Nduk? Wong kok kerah wae ambek kancane. Ngomong ya mbok sing sopan. Ana gak sopan. Lancan arek iki lho iso ngorokno aku kok rengginang e. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Bales sop. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon anakku kok rengginang lho wong raimu lho kaya brengkesan pindang. Bener, kok madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Koncoku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to, Mbak, daripada dadi gendakane. Cek kudu gulung-gulung aku.
Ya gulung-gulungan nang ngisor kono engko tak uleni. Ndak bisa. Aku ndak bisa terima. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Budi. Lah kowe iki ganti-ganti jeneng. Wong jenengku Ari mbok ganti Budi, rumangsamu ganti jenenge ra ragat wae piye. Kok bisa-bisanya Mas seperti itu ya Mas ya? Setelah apa yang Mas lakukan kepadaku? Lah awakmu tak apane? Wong yo ora tak apa-apane kok. Kok bisa-bisanya kamu kembali ke istrimu Mas? Lah piye tak rasa-rasane sik gurih bojoku kok. Apa kamu nggak ingat? Ingat apa? Kita berpojokan ketika kamu ngemek-ngemek jemunukku. Lah wong aku meneng-meneng tanganku mbok ranggeh terus mbok tumpangne jemunukmu kok. Yo tak mek-mek. Dik, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anake wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji? Janji apa, Dik? Ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Joko sembung numpak becak gak nyambung cak. Oh niku kok wancang lambemu. Kowe ki ana apa to, Nduk? Wong kok kerah kowe ambek kancane. Ngomong yo mbok sing sopan. Ana gak sopan. Lancan arek iki lho iso ngorokno aku kok rengginang e. Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Bales sop. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon anakku kok rengginang lah wong ora imun kok brengkesan pindang. Ah bener, kono madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Koncoku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang. Mas, jalan-jalan yuk. Jalan-jalan nang ndi? Ya jalan-jalan yang ngendi ngono, ning tengah sawah apa ning ngendi? Nang tengah sawah ya arep golek opo? Ayo kita mengenang masa lalu, mosok gak kelingan dhisik aduh gene jalan-jalan nang tengah Tegalan. Lah nek sik cilik patut, lah wis padha gerange turu Tegalane dikira nyolong aku. Nyolong jagung. Lihat adalah tak tenan. Yo guyune rowe nyahe. Iya, Mas. Mosok kowe gak kelingan to? Yo eling. Kita kan mandi di kali bersama, sirat-siratan, golek iwak cedol, ya para. Iya. Ayo kita mengenang. Wis padha gerange masa arep adus bareng. Lah iya to Mas, makanya ayo. Tapi adusnya aja ning kali ya. Adus ning jedinge wong loro. Ayo tuh Mas. Tak tunggu ya. Oke, budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo toh kita perbaiki. Aku getun nih. Rak isen. Randisin piye toh? Lah wong aku ning ndi lho, klamben katokan. Nek randisin ya udo blodo kae toh. Perbaiki ya dhewe. Dhewe lho apa ya iso. Aku sibuk. Ya wis tak enteni longgarmu nek wis sibuk. Keranjingan. Piye to karepmu iki? Kene duwe niat apik malah diomongne keranjingan. Lah wingi-wingi pas aku seneng, pas aku isek terkintil-kintil awakmu nang detail gatel. Ya aku kan sibuk kerja. Kowe ae sing gak mau tahu. Lagi saiki aku wis happy iso salto rono, salto rene, kok yang njaluk memperbaiki. Lah yo karepku pengen salto bareng ngono lho, ben meriah. Peh, ginjalmu freone entek ta? Lho kok jaran. Kok reti-reti njaluk memperbaiki. Mbak, aku krungu jare sampean kok pinter bahasa Inggris to.
Jajal nek iso bahasa Inggrisnya 2 mobil 99 ini apa? Nek iso tak akoni suhu. Suhu dengkul matos wis suhu. Ket dhisik nek dengkule atos nek empuk ya benjut. 2 mobil 99 ya. Iya. Nek tak tokne jurusku. Dadak nganggo jurus barang to. Dewa mabuk. Gek kowe iki nyapa? 2 gitu. Iya, lah nek mobil Mobil wikar. 99. 99 kuwi 99. Lah terus nek digabung nih. Tukar nenen. Joli-jolan pentil. Ini parah. Aku ki sida pean rabi prato yang. Yo sida to yang. Aku ki cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung. Sida ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya tak. Aku ya butuh ijrik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet tapi ya piye meneh, keadaan lho nggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasan enak apa piye digantung ini ki. Era sida ki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Ma, Nyapo? pengen mah. Pengen. Iya mah, solak kembut-kembut lho. Gak nyawang kata jam piro kae? Beduk dendeng lho iso pengen ki lho wong. Alah wong pengen ini rarti wayah to mah. Lu kira aku gak senengin aneh ngomah mesti yo. Ya mumpung ning omah to mah, jaluk. Njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Alah wong trimo ngono kak yo kesel to mah. Dek wingi aku njaluk ra mbok kei, saiki njaluk penak men. Wingi aku pas ngecor kesel mah awakku. Kang to pengen iki lho. Pengen cepet nolawang ngono to. Malah kon nyepetke lawang ki piye to iki? Wah. Dolan-dolan kok lho nyapa to mblek nek omah yo ah. Kok jere? Bukan hanya cincin imitasi yang kau berikan padaku, Mas. Tarah yo ngepasne duit lho. Tuku sing asli yo larang kok. Tapi ucapanmu juga palsu. Lambemu lamis. Aku tidak menyangka kamu bakal seperti ini, Mas. Mangkane to nggonmu iki kayak ono bumbu ngono lho ben gurih. Aku tidak mau tahu ya, Mas. Aku bakal ceritakan semuanya ke istrimu kejadian di malam itu. Di malam di bawah pohon waru, aku akan menceritakan semuanya. Alah cerita no. Ora wedi aku. Rumangsamu aku ra iso mbali. Aku yang ngomong nek awakmu sing meksa. Ya ketika aku ndidisi kacukmu itu, aku akan ceritakan ke istrimu. Alah ngancam padumu wedi to kelangan aku. Gak mau tahu. Sak karepmu. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan ngomahku langsung tak bleh. Kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke tisu. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Beh. Tutup botol ki sesuk tak kecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milah gelut ambek aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampe anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep blene pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah iku ngajak gendut sesuk tak gedek lho kaya. Sama ndek ndi? Wadalan bayi. Wis dalan bayi iki lho. Yo masih apa weteng yo panggah wani. Ki ora mungkin nyasar. Kok teko ndi
Lah piye ta Dik ini kuwi lho sing dilewati. Ndang Reni ya, pundutan. Apa pengen digiyepuk karo bojomu ya? Aku mau wis kondo nyanggone bojoku lek sampean ki tukang servis AC. Iki kok pinter men to iki. Wis gak saweti ayo nang Rene dipundhut. Ya, Ndang dipundhut sandale kae lho. yo tak jupuke. Ya wis tak tunggu ya Mas ya. Yo. Assalamualaikum. Apa kamu nggak ingat Ingat apa? kita berpojokan ketika kamu ngemek-ngemek jemunukku? Lah wong aku meneng-meneng tanganku mbok ranggeh terus mbok tumpangne jemunukmu. Yo tak mek-mek. Kamu bilang bahwa aku seorang loh Mas. Lah pas kae kan sing enak ya awakmu tok karo aku. Kamu rela meninggalkan istrimu demi aku Mas. Kae iki bojoku pas turu, makane tak tinggal. Terus kenapa sekarang kamu kembali kepada istrimu lagi? Lah nggonmu marai yo sepo lho, renek rasane belas lho. Ternyata semuanya itu palsu. Lho, kok jare? Bukan hanya cincin imitasi yang kau berikan padaku Mas, Tarah yo ngepasne duit lho. Tuku sing asli yo larang kok. tapi ucapanmu juga palsu. Lambemu lamis. Aku tidak menyangka kamu bakal seperti ini Mas. Mbok dolan to Pak? Kayak wong-wong kae. Dolan nang ndi? Nang pantai, nang kolam berenang. Alah, dolan ngono kae gunane apa, Jan? Yo ngilangi stres to Pak. Yo ben to. Wong-wong kae sing dolan, wong-wong kae stres. Bapak lho ora stres. Pak, piye to Pak? Aku tadi stres ngomong karo bapak ki. Ben, kowe kok ana sing dolan sing stres. Mbah lah ngomong karo wong stres. Kowe kuwi kok sing stres. Manur, burung hantu sadurunge mati ku burung apa Manur? Burung ababil. Ya, burung ababil. Kok iso burung ababil iku lho? Cah iki esuk-esuk wis tuman angel kandhanane marai wong darah tinggi. Ki ngono nek burung hantu nek jek urip ya panggah burung hantu ya. Lah, kapan mati? Wis mati jenenge batang burung hantu. Ngono lho Lek. Dirungokno ta nek dikandhani iki kupinge mingkop wae Lek. Walah, iya yo. Pinter sampean iki Manur. Ki ngono ora ngarah nek malah dadi burung blekok, burung umpret apa manuk gemek ora ngarah. Ngono lho. Wong kok sok esuk-esuk marai tuman ae. Pak. Coba ngomong Darmo sing cepet ya. Darmo? Iya, Darmo. Sepele ngene iki. Iya, sepele iso ora, Mak. Ini Darmo lho kok sok dadak wah. Asese karena aku baik hati lho ki. Iya, gasken, Mak. Darmo. Kan ngomong Darmo kok malah modar piye to ki? Iki piye to ki? Lah piye Darmo, Mak? Malah nyasar karo-karuan. Dirasa-rasa nyelot ora penak lho ki. Kena ora penak wong. Ojo mateni pasarane perawan yo Mas. Dek kapan aku ngomong ngono kuwi? Masa angger muni janda semakin di depan. Cara senenganku rondo lho. Rondoe mau wedhu kok diwolak-walik lho panggah jos. Bojone wong semakin menantang. Ya ora nek bojone wong. Rusak pager ayu, mboten pareng to. Tapi nek karo rondo aku maju ngarep dhewe to. Hidup rondo. Ojo ngono to Mas. Janda beneh lho. Mak Nur. Takon maneh Mak Nur. Janda tua karo janda muda, kira-kira santene akeh ndi, Mak? Lapo, Mak? Kok kaya bingung? Bangeten piye to, Mak? Iki ndak dikirane cikalan ngono to piye iki, ya? Mbok kira kambil kelopo ngono to piye? Janda semetu santene iki lho lapo, Ya mbo lho, Mak. Kan takon aku gak ngerti. Sampean kan pakare. Rondo iki ngono rondo menungso penguripan ya, iki dudu cikalan. Sembok keres metu santene dudu ya. Dudu berarti, Mak.
Dudu ya. Dadak rondo tuwek rondo nomku Allah ya. Entah koyo kena gandang digulung ya. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nak nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh jelas. iya iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya iya. Nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing Malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok agite kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no bu iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok yang ganden. Oh, lah kok. Omong kon. Tak ingetin lur, golek bojo kuwi sing gelem berjuang bareng wae. Nek sampean golek sing wis mapan, golek ning kuburan. Mapan kabeh. Mujur ngalor ya jemur. Bojomu sing ayu dhewe. Ora bakal kowe tak tinggal. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Kowe wong Jawa Tengah, mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to le sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Surabaya ki ayo kon ayo iso ora kowe kon Mbak wong lanang nguyuh kan dicekeli nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli Wong wedok iki makhluk terkuat jare sapa kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng Anda harus ingat apa bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Jane bapak ki Islam apa huduk to? Yo Islam to. Ngawur. Islam kok ora tahu salat. Lah, aneh to ngawur emang salat ngomong kowe. Salat ki yang utama. Salat itu nomor 1. Nomor 2 Pak salat ki. Nomor 1. Kowe iki jan ngaji nang ndi kowe iki? Iso salat nomor 2. Salat ki nomor 1. Nomor 2 Pak. Jare sapa? Ora percaya tak kok Pak Ustad. Ustadmu ku sing gendeng kok. Iso salat nomor 2. Salat nomor 1 goblok. Bapak ngerti rukun Islam? Ya ngerti toh. Rukun Islam itu ada 5. 1. Syahadat. 2. Salat. Lah iya berarti salat kuwi nomor 2 udah nomor 1. Iki tadi. Salah, tapi kok bener. Kok pengen dados tentara? Pengen bedili wong. Sing sampean bedili wong sing piye? Mantanku, Gus. Lho sampean sik cilik kok duwe mantan lho. Lah piye? Pengalaman. Pengalaman mantan piye? Pengalaman mantane pripun? Selingkuh. Kowe sik cilik ora oleh mikir ngono kuwi. Oh, sik cilik masuk kelas 4 kok wis duwe pacar. Cidro Gus nek pacaran sakniki mboten. Sakniki napa niku? Dolan. Main FF.
Main FF selalu nomor 1. Wis main FF ya. Ayo salam nang ayah. Iki ayahmu nonton gini. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Kak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki anak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sopo bae. Ambekan sih wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbone gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, Rek. Lho nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah kancene ya apa? Lho, jaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Ini palanya. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Gak jelas. Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake wi pokoke. Awi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Enak ondo ngombe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah panggah pas. Rasa kesuwen, suwi-suwi ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran ra sido? Ini Rambut itu bahasa Arab ya, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora aku pengen. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Mripat ainun. Ainun. Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke besok. Kok suwek rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Bah. Tutup botol ki sesuk tak gecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milih gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Lho, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampe anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep bleno pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh bocah. Oh, ngajak gendut sih tak gedek lho kaya.
Saman kok pinter bahasa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo mae ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh iki lho anak jujur gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, pae mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Dari awakmu ning kono ae kumpul kebo. Logok jaran malah cengengesan. Piye ta bagi? Ning Taiwan kita ngomongi orang yang kebo. Aku yuk galek kumpul kebo ki. Medane ambune lho. Rasa mikir ambune sementing kan anget. Lah menungso lho pirang-pirang nyapo dadak kebo barang. Wong pirang-pirang yo nek gelem dikeloni nek ora. Nek kowe gelem ya kumpul kebo. Yo gah. Kok rumah saku lho omongan kok. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kayak kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok barang sapa iki? Ari Iwan. Celutak, cocok. Anja. Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya. Mudune apa nih disit? Sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Utuk. Ndase. Ra. Awake. Ah ya ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Lah arep ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe iki. Ya ora keteke munggah terus mudun apane disit. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disit jaman keteke Tuku anggur neng Kalimantan daripada manukmu nganggur kini tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan. Sunat larang-larang kok terima mbok nggo dolanan. Kowe delokok jaran. Mbak, dalan bayi diaspal apa ora to? Ora. Lah kena apa Mbak kok ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gronjol-gronjol. Penak apa ya keju kuwi. Dadine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangannya apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kena apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, kayak bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Pemadam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Mbak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi.
Ya tinggal ngopi pemadam model opo ini kebakaran kok tinggal ngopi. Iya tambah akeh sing kobong. Dik, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anak wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji? Janji apa, Dik? Ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Rek. Sampean maju. Nggih, nggih. Yang niku sae. Oh nggih. Waduh, kula niki termasuk wong bebas kok. Nggih. Wah, wes nyah-nyoh kula niki. Nggih, soalnya ningali Nggih. tiyang kados sampean ngoten niku mboten saged. Waduh, 1001 kaya kula niki, Nak. Nggih. Anu, badhe wonten perlu sekedhik. Nyun sewu. Nami sampe sinten, Nak? Nami kula Lasiana, Pak. Oh, ngeten nggih, ditakrit nek sampean. Kode dakret dos pundi sih? Lasiana. Oh, nggih, nggih. Lah nek sampean mriki nggih Dik Dola, perkara niku. Aku wong sanes. Sampean niku semerap napa mboten sih? Lho melek ya, Mas sebenarnya. Lho krungu napa mboten? Oh, kepiro mboten dublek lho kok. Sana iki merembek nang iki. Yo pare krek. Aku udah jenenge Lasiana tak kliro-kliro lho. Aduh, ya. Napa mancane jenenge kok? Lagi sampean niki Napa, perlu napa sih, Dik Las? Anu kula ngriki niki badhe nyuntuk. Pesen kopi. Kenapa? Kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah po. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dibaleni maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Bro, sampeanku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sama ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Iya, wis to, aku ki pokoknya love you sak kebon tenan ya, tenan. Wah, gara-gara ngomong kebon aku dadi lali guru ngarit. Ya wis aku tak budal ngarit sik yo, Mah. Ya wis, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you sayangku, cintaku. Muah. Kugekno jangan kunci. Sambel bobor, ngerti asal bobor? Karo aku sambel bobor iku lho apa wong wingi wis tak pecekno yuyu. Lah iya yuyu bobor sambel bobor yuyu. Lah iya lah wis e, pancene sampean ki tambah tuwek tambah angel kok, Pak. Gak ngono carane sing darane sambel yuyu diceprot gak ngono carane. Oh ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, kliru. Kok kono tak jijik aku teko jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku ngerti ya. Ya menis tak gaweno. Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cet, kon tutupi kemarang. Kon nyambel ngene cowek, iya. Iya. Terus kon buka gegeri yuyu kon kayak sambel plek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Kole aku mangan sampe ketutno yuyu teko gerdu ngono. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu toh. Heeh. Terus jalan nek kamu pas gak iso turu toh. Tah, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter-pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku.
mari mangan gaji korban. Rasane awak kudu ngamuk-ngamuk pikirmu. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo niki guru entuk tengok-tengok. Pak! Apa? Lanang aja gundul, nang di rumah kok entek njur suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene iki recekan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau delokan abane melong-melong kaya maling kena pentung. Eges sambune mambu kok njur suwal. Brambang, bawang, lombok ngene iki kabeh padha mundak. Sing mudhun gerak karo suwal ngene iki. Kok lanang ya budak-budak megawe ngono kuwi lho. Sampe gawe apa? Iso meneng wong lanang takon megawe apa? Kok lanang ngepun binatang ngono lho megawe kono lho. Kita nonton macan utawa dulang-dulang ula kobra ngono. Iso wong lanang lho takon megawe apa lho. Iya. Ayu jane, tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajal apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya, nek gak nyakot. Lah mbok iya to? Ndak kud jajal dikira moh ya. Tak tumpahi ning dhuwur. Terserah, arep kok samping arep kok ngisor. Tak nggo jaran-jaranan. Nek gak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Anak mungkin 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirantang. iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya. Nyelok anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bubu. Sing malah sampean kenal no karo anake ganden no. Lah kok gite kok mbok lak kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok. Iki wong kon. Jarene metu sing do masuk tangga. Ora sida. Ini kok dienteni kok gak bales-bales sih. Ya koni ditelepon ora diangkat-angkat. Kan budal ngenteni raimu tok iki. Ya raimu iku dinteni ket mau ora metu-metu. Apa aku sing budal OTW iki? Budal dhewe kono. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Kebangetan piye, Mak? Arep badhe bakso beranak kok dadak tak bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa kuwi arep mbok jatah PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku sok mati ambek wong-wongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep badhe bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti. Bos. Apa? Aman sholat ya, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Sholatku semedi ya. Nah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong sholat kuwi hukume wajib. Lah, sapa sing ngomong tak tapukane lampine kok. Goblok percelit. Bener Pak Sun nih, ngongkon wong sholat itu wajib entuk pahala. Wah, iki ya kocok pindho iki. Goblok pekok iki ya. Yes, nek kuwi tak serane yuda ben dijelasne. Lho, Sing diaturne Pak Sun ki bener, ngongkon wong sholat ki wajib. hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong salat ki dosa? Ya pamane Pak Sun ki salat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Dek, gawene kopi ndang. Saka saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gomalan regetku mbak ana dhewe, ajang reget asa ana dhewe, omah reget saponono beres ana dhewe, nek ngliwet dhewe, jangan ana dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe?
Sik to, salahku lho apa? Ngono kuwi ya isih takon. Dadi Ora jane iki nyapa. dadi wong lanang iki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa. Salahku apa? Salah dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah, kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kuwi nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Adopsine aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Anja. Oh, ya apa nang gak iso kok. Yuyu teko sawah. Aja yuyu teko jublang, keliru. Kok kon gak jijik aku teko jublang iku. Kok ngawur ae. Ngapik yuyu teko sawah. Iku ceproten ngene cowek kono digawe sambel bobor arane iku. Ngono Ngerti ya? ta, ya menis tak gaweno. Kon Sampeyan iki model kok apa sing sampean jalu. Lah kon bingung sak ngono kon. Lah ya apa? Yuyu teko sawah urip, kon cekel cet, kon tutupi kemarang. Kon nyambel kono cowek, iya. Iya no. Terus kon buka keker yuyu kon kayak sambel blek. Bareng aku mangan tak buka yuyune brangkang. Rasaku kareman sampean ki ngono, jarku sampean doyan. Boleh aku mangan sampe ketut yuyune teko gerdu ngono. Ngawur ae kon. Oh, arek kok. Tambah tuwek model-model meneng-meneng kok njaluk anget-angetan ae. Lah ya apa? Wedone gak anget mo, segone gak anget mo. Masa sih aku ki sore njuk masak terus ya, Pak. Lho ya mesti ngono sih. Tambah tua untu tambah goyang. Tambah tua untu tambah pokak. Mangan ya ngono bar empuk-empuk ngono lho, ngerti ya? Mbak, aku mencintaimu. Kira-kira piye? Ya ora apa-apa to Mas, lek kon mencintai. Lah ngono lho. Duwe dhuwit apa ora? Ya ora duwe wong urung bayaran. Ora duwe dhuwit arep mencintai. Ya sing penting cintane ditampa, engko golek duit kan semangat. Duwe dhuwit ora apa-apa. Wis engko tak golekne utangan, tapi diterima ya cintane. Lek gur mencintai oleh, tapi lek ngleboni ya ora oleh. Yo nek ora dileboni ninceng tok ae lah. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek duit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ratu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Mak Nur, kawin lari iku nggawe jas apa nggawe training yo? Woi, Mak, kok malah ngelamun iku lho? Jelas kawin lari ku nganggo sikil lho, guys. Temen apa ora? Ora nek kawin lari nganggo jas apa maneh training, sing penting nganggo sikil. Kowe nek ora di sikil ora iso lari. Yo numpak jaran yo. Kowe nek ora di sikil ora iso lari. Ya apa to iki jane iki sing dibahas kok kawin lari. Kok seneng to kawin karo lari-lari ngene ku ora ya kecer kabeh. Lah, apane sing cecer kabeh ku, Mak? Ngene lho, kawin ki mbok nang omah ngono lho, nang kamar penak. Nyapa to dadak lari-lari bareng turu-turu teratan. Dinget wong akeh, malu. Hih. Jere wong-wong malah seni ku, Mak. Diam. Halo Mas Brondol, gede-gede sungguhan teng gak kar-karon. Lah, iki mesti Suloyo nek iki. Kisahku saiki gak njaluk mobil Mas, tak pikir-pikir ku mobilku gak iso
ditumpaki juga. Lah karone sapa sing areng kei mobil iki lho. Wis aku njaluk sertifikat omahe. Saya gladrah ngono to anduku. Lek iso omahe pinggir dalan lantai 3. Enak kae lho, ora trimo tingkat 3, tapi tingkat 6. Omah jangkrik. Masih sing seneng karo aku tenanan, tolong sertifikat omahmu kekno aku. Wis langsung tak terima sekarang juga. Gak usah ngedabrus, aku ya orang ngedabrus. Wis ndang lamar aku, Rene, gak usah nggo mobil wis kali ini nggo sertifikat omah ae ya. Lah kowe ngomong ngono iki gak ngedabrus to. Ngelabui dalan luyuh jaminane sertifikat. Nembang awake dhewe. Sembarang Mas, aku iso. Kabeh iso. Panyuwunane apa dulu Banyuwangen lungsep. Sore-sore Padang bulan. Ayo konco. Padha dolanan. Lagu luwas to kuwi rumah. Lah tapi kan tebu digiles dadi kula. Bojo ayu jare nyepaki tangga. Bojo elek cil ayo ditlateni nek wis tuwek ndang dipateni. Wong iki lagu mbok liyane kuwi. Awakmu iso apa? Mek apa meneh? Lagu ya awake paling tidak saut-sautan. Oke. Ki njajal ki. Oke, bisa. Dan kendal kaline bungu. Ayo nanti saut. Iya dah. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Oh, bangetan kok. Kebangetan piye, Mak? Arep badhok bakso beranak kok ndadak takut bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa ki arep mbok jatah PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku sok komet ya ambek wong-wongan ini iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Kowe ki arep badhok bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti? Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Tekon ya glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tau jajal dalan liyane iki Jawa mek yo ora sida to aku. Nang yoan sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Sampean gak mangan ta? Hah? Gak mangan. Ya apa sih? Lah sampean kepengin iwak apa lo? Biasae aku nek mangan niku awake wis tuwa, untu wis goyang. Mangan sak ngombe kudu barang anget ngerti ya? Oh, njaluk sing anget. Iya sing anget. Ah, ya karuane engko tak Iya. golekno obong-obongane boto. Ngono gak kurang ajar kan iki. Loh, kok kurang ajar ya apa sih? Ya apa ya wong kula nek dipakani boto lho. Rumangsam lho ya apa sih kon niku adakno? Aku iki lak wis gak kurang-kurang ta Jawa mbek sampean. Iya. Sampean njaluk apa ae tak turuti. Oh, tapi kon golek purik ngono kok kon. Loh. Apane? Tak kandhani. Apane? Ah, kon golek moto golek purik ngono kok. Ah, apane? Iku ngono lho. Porek iku lak senine ta, sawangane. Alah nek aku mari porek sampean yo glibet ae ngono kok. Ngomongane nglipet aku butuh. Mas, Apa, Dik? manuk kalian joge, mboten sah dikurungi terus. Iya karepnya. Dicolne bin bebas. Ucul tenan dikalah kucing. Ini gimana? Ngesakne ngono lho ungkep manuke jenengan kurungi terus. Ambekane para ya sesek nyata niku. Yung manuk ini agak muncul mau mulai. Aku ucul jalan apa? Wong wedok semakin dewasa kok semakin menantang dan menarik ngono ya, Mbak. Pertanyaane jos iki. Lah iya toh pertanyaanku tetap bermutu. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye?
Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nih sak pol-pole. Selosno. Ojo sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa matang-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake iki pokoke. Bojo aku ku enak lho. Eleh ngedabrus. Ora doyan shopping. Eleh ora doyan shopping tapi lainnya doyan ya padha wae. Tapi yo kuwi jajane banter. Lah ra tenan to. Aku wis tak gede. Eleh gak suka. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah ya kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rong roh rasane kok. Anja. Ini parah nih. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tanggoku di mobil kabeh lho. Aku tok sing di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur aku. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku di mobil, selera aku ya duk kowe to yuyu. Anja. Ini parah nih. Pentilmu abang apa ireng yu? Piye tong ditakoni yang guyu tok? Umumnya nak wong wedok yo. Piye? Khususnya nak abang wae wong bule yo ora. Mosok to? Lek ireng wong desa. Lah nek kutha ya ora, desa ya ora. Wong setengah desa iku rupane coklat. Lah nggonmu rupane apa? Lek wekku coklat. Coklat tenan apa ora? Engko ngapusi. Lah piye arep delok ta piye? Ora wis, bayang netoke ketoke wis ora mening. Kok rumangsaku wae bojomu rupane piye? Nek mbok sawang mbok delok niku rupane piye? Lah aku ora tau nyawang lho. Butuhe tak cucrup ngono. Anja. Sebutkan satu kata dengan huruf kata awalnya Kak. Katak. Katak benar. Kapal. Kapal benar. Kontol. Anja. Sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing lempet-lempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe no. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung perya putih to. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran? Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijang ganteng kok angel ram. Ya wis. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Anjir. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan pura. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadal Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki neng ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane kowe iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong kok mosok gurune yo robot iki. Kok enek ae demu takon lho. Tara yo ora roh yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe neng ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men etiologi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anjir. Hey guys, Ono apa, guys? zamane sekarang ki kok aneh ngono ya. Aneh piye to, guys? Sing konco rasa pacar, Konco rasa pacar, terus sing pacar rasa bojo. Duh, pacar kok rasa bojo ki piye to, guys? Bojone dhewe malah dimusuhi, dijak gelut ae bendino. Dijak gelut, tapi nang amben kan ora masalah to, guys. Malas ono sing luwih apik neh. Apa, guys? Bojone wong malah dianggap bojone dhewe. Yo masuk kuwi, guys. Kira-kira lo gak bahaya tamu kok. Yo gak bahaya to wong dekengane pusat to. Iyalah. Mbak, bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Oke. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu dari siji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa, Mas. Yo petengan. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ini piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh.
So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin nek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki nek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lawoe mek iki. Heh, Masa ya mek iki tok, Bu? wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe duit blonjo. Ya masa godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko duit blonjo. Kumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang duit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek duit blonjo, esane ngunto, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Kamu kono blonjo, kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Kumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangkling ngono. Yo, belajar membaca. MO TO tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jenom to, Dik. Dadi seminggu jek kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger badinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak kok ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gonjol-gonjol. Penak apa ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku didiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Mbak. Anu, bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Pira bilek? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etienne, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Ditukoni 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah. Awakmu ibu ya melok olahraga lho, mene kuru. Wis lah Mas, aku ora usah melok cabang olahraga. Ya bene rada langsing to, Mas. Ora kuru-kuru kok. Lho, awakmu wis melok olahraga, Mas. Olahraga apa awakmu panggah ngono wae? Loh, saben dina aku nglakoni, aku dirimu kae tak padha karo berarti. Berarti aku bedino mbok hapusin terus to, Mas. Enggak suka aku ngono kuwi. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Sampai nek nesu niki kita uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, Mas. Aku lho yo gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, Mas. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe duit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap lah Mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Nanti ku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Olahku. Oh ngerti gak? Ngerti opo? Urip ki ya
kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya ta, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya. Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh ndadak digoceki, he? Yo ben gak ucul, wong kuwi nyamar lho nek diumbare yo iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer lho. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Damput kok ndadak tekok susu dikotangi nyapa. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif. Lanang. Hanif. Lanang. Piye gak iso wedok? Enggak, tapi jarang. Piye to, Mak? Surip. Lanang neh. Huruf P mburine. Iya, Mak. Suaib. Apa to ki? Sueb ya lanang, Mak. Sik, guys. Kok melu jawab, guys? Gak iso aku angkat tangan. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Mas, Ana apa? kok pengilaran sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramas. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai memberangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok durung ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Pisan tok ya nanggung. Pindho rarae. Mbok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Mbak, nyapa wong wedok itu brute kok kudu dikotangi. Dampot raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Mas yo sanggane abot, tetep anteng ora kaken pola kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya ta, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul. Wong lanang sing apik niku sing ora bentak bojone. Kula pesen nggih kalau wong lanang, lamun masalah panganan niku aja bentak bojomu. Gara-gara bojomu goreng tempe gosong aja mok seneni. Mungkin bisa jadi bojomu goreng tempe gosong kuwi mergo kakean pikiran, salah sijine mikir kelakuanmu.